Wali tidak mau berdoa, ya Allah hilangkan bencana nang banjarnegara. Mboten purun. Mboten purun. Tetap ana bencana mung donga ya japati ya gede. Ya japati ya sing ekstrim, tetap ana lindu mangga, tapi aja 10,18 temen megatras aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man tabah misanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrah huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man shoma wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufiru lahu ma taqaddama min dzambih amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para syekh, masyayikh, murabbi ruhina, guru-guru kita wonten Banjarmangu Cigeblok ingkang tansah kula mulyaken. Ngarsanipun Rama Kiai Haji Iqbal Ammar ingkang dipun wakili ngarsanipun Gus Rauf Ali Sya'bana ingkang tansah kula mulyaken kula hormati. Para alim, para kiai, dewan asatid, TPG Al-Asyariyah ingkang tansah kula hormati kula mulyaken. Ngarsanipun Bapak Ustadz Karim lan sedaya para asatid-asatidah ingkang tansah kula hormati, ustad-ustadaipun ingkang tansah kula hormati saking Forkom Binsa Banjarmangu Bapak Camat ingkang hadir ingkang mewakili. Ngarsanipun Popon dan Ramil Bapak Kapolsek yang mewakili jajaran Babinsa Babin Kamtibmas yang sama-sama kita hormati. Saking pemerintah Cigeblok ngarsanipun Popo Ahmad Subandi dalam sedaya perangkatipun seluruh perangkat Kepareng Somorawuh, Pak RW RT Kepareng Somorawuh ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati Suriyatan Fidiyah Muslimat Fatayat GB Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu PPNU, Irmes Ikatan Remaja Masjid, Irmes Remaja Musola yang saya hormati, santriwan santriwati TPQ lan sedaya dewan wali santri yang saya hormati, ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat nahdin nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang kula derekaken manekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan qaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat saha salam tercurah kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustikaning bawana Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal alhamdulillah. Lare-lare wau dingendikan nikaligus Rauf sampun pepek jupek kula nambahi berarti wektune kula mung 5 menit. Dalam mau itu hasanah pertama pun, sing nomor loro ya kan tuh nambahi. Trok mau kayak niku apa nih nambahi berarti ming pokoknya sampun ngaten Bu, kula matur nggih. Yang pertama, lare-lare asriyah niki menempuh jalur yang namanya ilmu dirosah. Ngilmu niku wonten kalih. Jalure sami kali Gus Rauf. Yang pertama adalah ilmu dirosah, nomor loro adalah ilmu wirosah. Bedane nang endi? Nek ngilmu dirosah, ngilmu sing mawa atawa kudu nganggo pengorbanan, baik niku waktu, baik niku tenaga, biaya. Kawas wau Gus Rauf ngendika ana sing ngajar, ana sesuatu yang diajar, ana sing ngono sing diajar. Ada yang diajari aja mung diajar. Ana sing ngajar, ana sing bahan nggo ngajar, ana sing diajari, diajar. Ekstrim temen ya Pak. Yang pertama niku ilmu dirosah niku ngilmune kula, ngilmune jenengan, ngilmune lare-lare TPQ, mawa gemblengan. Jam 2:30 mangkat maring musola TPQ
Wong nyatane ibu aja perintah-perintah tok, ngajak karo perintah bedane tipis. Bedane nang ndi? Ngajak karo perintah bedane tipis. Bedane nang pundi? Ngajak dheweke mesti melu tapi perintah dheweke urung mesti melu. Niku ngajak dheweke mesti melu tapi nek perintah urung mesti melu. Contoh, wong perintah tuku udut, Mas, kenganah nyong tukokna udut tapi nyong melu iya. Lah singgung apa perintah mangkat dheweke bisa. Bedane mung niku. Kadangkala ibu-ibu senenge mung perintah maring bocah jam 3 ngasaran, bocah perintah, bocah ke sembayang ngasar, lapas maring tapeke ngaji. Bocah rekuduk mangkat, ibune mlebu ngomah nyekel remote nonton. Berarti niku sebatas orang ngajak. Lah nenek leres lare-lare waya-waya dalu, waya-waya pengaosan Gus sinten Kiai sinten nderek larene diajak. Berarti promong tua orang mong maido hasanah tapi dadi uswatun hasanah. Walaupun nang tempat lokasi bocah kademen kemudian bubuk ra masalah, itu lebih baik. Walaupun nang tempat pengajian larene bubuk, larene tonton jajan, tukuni cilok. Itu lebih baik. Kenapa? Bocah mangkat maring pengajian diajak nang wong tuane. Wong tua orang mung perintah tok. Satu, ilmu dirosah, ilmu sing mawa pengorbanan waktu. Atau Gus Rauf tang Mesir. Waktu enak-enak dolan maring dieng, kudu ilangi waktune, kudu menuntut ilmu nganti Mesir, Al Azhar mriko. Tebih, Masya Allah, Kairo, Mesir. Teng Mesir niku wonten danau jenenge Korun Lek atau Danau Korun. Ngertos Korun? Korun niku wong zaman Nabi Musa sing maune melarat akhire diwehi dalan go sugih dadi bangeting sugih jenenge Korun. Korun kuwe bandane tumpuk tundung. Ana wong menghitung bandane korun. Korun umpama duwe emas, isine emas ora terima duit-duitan emas. Emase ditelah nang lapangan ambak, lapangane dibangun gedung, gedunge ana lawange, lawange ana gemboke, gemboke ana kuncine. Kunci-kunci kok gedung-gedung atawa tempat-tempat berangkas korun isine emas kuncine tok ditumpuk dadi siji kon ditarik jaran pitu jarane kaboten saking apane saking gedene tur akeh banget kuncine tok berangkase korun niku korun seniki masyarakat Cigeblok Banjarmangun sisan sekecamatan ditumpuk bandane wong Cigeblok ditumpuk nang lapangan dibangun ana gedung gedunge ana lawange ana gemboke ana kuncine kunci banda berangkase masyarakat Cigeblok ditumpuk dadi siji kon ditarik kucing kuat napa mboten wow, melayu njerantal saking bantere. Kue baik korun sing bandane kaya nikah. Allah kemudian membinasakan dengan cara yang sangat-sangat jelek ketika debat dengan Nabi Musa. Niku korun kemudian ambles sak bandane, sak singgasanane dijejek nang malaikat. Dijejak ambles sampai hari ini tempat amblesnya korun kurang lebih kedalamannya nganti 700 meter orang ngandel diukur dewek niku saka ibu kota Mesir ngidul ngulon parane jarak 100 km niku jenengan arep nemoni kota jenenge El Fayum niku adalah tempat dibinasakan korun sak bandane merga korun kai wong sugih wong bandane tumpuk tundung aja maning zakat sing wajib wong sedekah bae babar
wonge med, wonge pel, wonge betit, wonge bah. Nah, al il. Niki pelajaran. Ya mergane napa? Salah satun la yajiduna raihatal jannati wa la yadkhulunaha. Ana telung golongan nang Banjarmangu. Pinten Bu? 3 ayat 3 ana 3 ada 3 golongan wong Banjarmangu sing banget cilaka ning cilaka cara bahasa pondok cilaka mencit banget ing cilaka ana cilaka ning cilaka ramaning cilaka kaki ning cilaka jenenge cilaka lho kok bisa swarga sing 1000 tahun jarak ke kemambun ki mambune be ora kebagen aja maning mlebu wong mambune be babar blas. Bu jenengan tau weruh pasare pasar pundi? Gripit, pasar Gripit. Oke, yes. Jenengan teng pasar Gripit wong pasar sing gede sisan pundi? Banjarnegara. Wong nyatane kota nggih, wong nyatane kota pasare gede tur apa-apaan, apa-apa akeh. Jenengan mlaku-mlaku jalan-jalan nang pasar esuk-esuk ana bakul sate. Bakul sate fit mambune kemana-mana gandane mereka. Wong nyatane nggo menarik pelanggan. Ibune kemambun ana mambuning sate breng-brengan apik enak tur harum. Ibune kok merasa seneng temen mambune tok bek wis alhamdulillah. Kira-kira jenengan wis ngerti kae ana bakul sate wong nyatane mambune gutul ngene. Kae bakul sate enak nyatane harum wangi bumbune wangi kukuse. Kira-kira mesti mampir napa mboten? Jangan langsung boten ya. Ora mampir sebabe ora duwe duit. Njaluk lurahe mengko. Lagi sing genah mambune be urung mesti mampir aja maning kiye wong mambune be babar blas dadak nganggo acara kepengin mampir. Wong sing genah kenang mambu swarga be urung mesti mampir apa maning kiye telung golongan wong sing ora bakal mlebu apa maning mlebu wong kemambon wangine swarga be babar blas. Nomor 1 sapa kue Bu, muga-muga kula jenengan ora dari 3 golongan niki. Amin Allahumma. Nomor 1 al-awwalu qati'ur rahimi. Qati' iku medhot, rahim niku sedulur. Berarti napa? Golongan nomor 1 wong sing ngajaman ning kemambon swarga. Pamaning mlebu mambune be ora. Nomor 1 adalah wong sing senenge medhot seduluran, medhot silatur. Nek perlu kaya Kanjeng Nabi. Lho kok Kanjeng Nabi kepripun Mas? Kaya niki. Suatu ketika Kanjeng Nabi ba'da salat subuh. Wong nyatane rutin Nabi nek bar subuh sing mesti Nabi niku sare tapi ngilari waktu-waktu tertentu. Salah sijine tidur ing dalem ba'da salat subuh. Kenapa? Bar subuh kok langsung mapan turu naumus sobah yurisul fakro. Turu bar subuh marai dadi gampang melarat. Allahumma. Ampun nggih. Mulane ngilari aja turu bar salat subuh. Mula Jeng Nabi kenang apa bada salat subuh rampung donga, kemudian Jeng Nabi istirahat sekedap. Bada subuh kan Jeng Nabi istirahat sekedap wong nyatane awake rada ngregeg.
greges, setengah saking mriyang. Mula Kanjeng Nabi melonjoraken samparan, rebahan cara bahasa siki, Kanjeng Nabi selonjor samparan sak dhuwuring sajadah saka pelepah kurma. Kanjeng Nabi kemudian wong nyatane awake badan rada greges, Kanjeng Nabi turun tiduran. Lama-lama Kanjeng Nabi kuwatir, nek aku turun diparani mengko aku bakal turu. Kanjeng Nabi menolak keras, ba'da subuh langsung tidur. Mula Kanjeng Nabi grega-grega grenjal nulya wungu menyat. Kanjeng Nabi teng dapur mundut piring isine gelas sak ubo rampe, roti sak panganane, sak kancane, sak batire karo unjukan sak rampunge. Kanjeng Nabi medal saking dalem ana piring nampan isi piring sak gelase. Kanjeng Nabi metu esuk-esuk ufut nek miki sate ifit. Nah, aniki esuk ufut jenggelek uput-uput melek. Kanjeng Nabi enjing-enjing pungun-pungun ufut-ufut Mbah Kanjeng Nabi lajeng gregah medal saking daleme, ternyata manjing lebet teng pasar. Ana sahabat weruh, lho Kanjeng Nabi yawene badhe tindak pundi esuk-esuk gawane nampan. Ditutut apa aja? Tutaken. Diintili, diikuti. Akhirnya sahabat niku mengintili Kanjeng Nabi. Ini mengintili, mengikuti. Mengintili nek cilik nek gede. Lah, niki Mbah Kanjeng Nabi teng ngajeng, sahabat tanpa tangawan Kanjeng Nabi teng belakang. Kanjeng Nabi ya wene esuk-esuk enjing-enjing badhe tindak pundi ya. Niki sahabat niki diam-diam, mengikuti diam-diam. Ternyata Kanjeng Nabi melampah, menggok teng pasar, tambah curiga. Welo, apa Kanjeng Nabi niki sadean nampan, sadean piring seniki Kanjeng Nabi. Ternyata Kanjeng Nabi tutaken malih. Ternyata nembe kewenangan Kanjeng Nabi niku nang pojok pasar. Anak wong mripate buta, mripate wuta, mripate ora bisa weruh, wonge wis setengah saking tua, kemudian agamane ora Islam. Dulure Nabi mboten, paman Nabi ya ora, sapa-sapa Nabi dudu, tapi dadi calon umate Kanjeng Nabi. Oleh Kanjeng Nabi tiang sing buta pegaweane dudu apa-apa, pegaweane manggon tongkrong nang pojok pasar karo nyangga bathok jaluk-jaluk, Mas paring-paring Mas. Gaweane apa Bu? Pengemis. Wonge buta nek cara Banjarnegara apa bahasa Inggrisnya? Picek. Aduh nembe tumun anak buta kok bahasa Inggrisnya picek. Nah, niku mripate buta. Oleh Nabi dina-dina enjing-enjing disuapi oleh Nabi. Dina-dina esuk-esuk dulur ora paman ora adi ora sapa-sapa dudu mung sekedar wong liya, tapi Kanjeng Nabi berharap besok kapan dadi umatku umate Kanjeng Nabi. Pengemisnya orang ngerti nek saben dina sing jujuk makanan adalah Kanjeng Nabi. Pengemis sendela lalaki didulang karo ngomong kaya kiye Bu. Membutakan biasanya karo dengal-dengal. Sapa muni persis. Aja kaya niku Bu. Lah niki pengemis matur, Mas praktek yuk Mas, inyo Mas, iya Mbah, sampean ki wong apik, wong bagus, wong becik. Ingatase nyong dudu sapa-sapa nyong wong siji dewekan. Ngaten, nyong dewekan wong siji ora duwe dulur. Ingatase jenengan dudu sapa-sapa niku lan jenengan kersak jujuk panganan nggih kula. Jan jenengan pancen ki wong apik. Ora kaya Muhammad kae. Padahal sing nang ngarepe adalah Kanjeng
Jan Mas, sampean ki wong apik nyong nyekseni Mas, sampean ki ayo sampean ki wong apik, wong becik, wong bagus. Ora kaya Muhammad, nyong jan sengit karo Muhammad Mas, temenan. Sing kudune dadi nabi itu Muhammad, kudune sampean. Karo ditonyor-tonyor, sampean sing dadi nabi, dudu Muhammad kae. Jan nyong geting temenan karo Muhammad, umpamane Muhammad nang ngarepku, nyong weruh Muhammad jan tek-tek gulune. Padahal sing nang ngarepe adalah Kanjeng Nabi. Apakah marah? Boten. Fal ghadabu yuzilul akla. Yang namanya marah-marah ngilangaken akal sehat. Kanjeng Nabi marah sama sekali. Kanjeng Nabi kemudian gelak ya ora apa mending marah, apa mending gelak marah, apa mending marah gelak be ora. Akhirnya Kanjeng Nabi tetap dulang, cuma lain dulang ngerotine manten digedhe-gedhe napa jel. Biasa saja. Niku Nabi Muhammad wis diancam ditekek sin dulang sin jujukin dina siki umpamane nang si geblok bu jenengan sing dadi nabi kemudian jenengan jujuki wong liya nang tengah pasar udulur ya ora anak ya ora dulur ya babar blas wong tua ya ora kemudian jenengan jujuki mung kepengin niru kaya Nabi Muhammad jenengan kemudian dulang wong kae sing picak buta nikah kemudian jenengan didulang-dulang wong niku kemudian jenengan niku diancam arep ditekek gulune kira-kira jenengan tetap dulang apa piringe dikabrukna raine kabrukna. Bagus. Dikabruk narain. Iki. Jujur malah kae jare, jujur. Mulane kula jenengan ora bakat dadi nabi. Wong sipate elek ngaku dhewek. Mulane masyaallah qati'ur rahime nomor 1 wong sing banget ajaman yang mlebu mambune be ora nomor 1 adalah wong sing pada seneng medhot seduluran wong sing pada ora gelem guyub rukun karo sedulure ampun nggih punggi sing guyub rukun pokoke nek tanglet karo pak tentara pak polisi apa-apa nek guyub nggo ngapa-ngapa kepenak nek rukun sayuk rukun bebarengan amin Allahumma mulane wis ana kalimate wong jenengan wong gunung ayo kanca ngayahi karyaning praja rene kukur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan ro kancane lilolan legowo kanggo mulyaning negara 1 2 3 4 5 6 laku papat diulang-ulungake mundhak enggal rampunge hulu bis kuntul baris hulu bis guyub rukun tapi nek jenengan duwe tangga ora gelem rukun saben ketemu plengos saben ketemu plerak sifat kuping memalingkan wajah di hadapan sedulur ngati-ati niku ancaman ora mung dosa aja maning mambu aja maning mlebu wong mambune babar blas pinter Quran juru langit ngilemune tapi senenge medhot seduluran mati gletak swarga kecekel nanti dulu apa bu pinter Quran juru langit ngilmune sedekah zakat cangcung nyahnyo tapi duwe ngamal ora apik seneng medhot seduluran karo tangga teparone mati gletak mlebu swarga nanti dulu ngene apa nggih Lane yang pertama deling-eling, yang pertama adalah aja senang medhot tali silatur rahim. Nomor 2 kaya korun. Mani uzzakah. Nomor 2 wong sugih aja maning zakat wong sedekah bebabar blas. Sing nomor 3 wasalis qul walidain nomor 3 wong sing aja maning mlebu mambune be ora
Nomor 3 adalah nang si geblok adalah sopo anak sing duraka karo wong tu. Sekecap rong kecap ngelarani atine wong tua. Endi anak-anak nang si geblok senenge gentak nyentak ngelarani atine wong tua, urip mapan dunya akhirat nanti dulu. Mulane lare-lare yang masih ulamatur yang masih punya wong tua terutama biong waftah yadahuma fa inna minha mamba'ur rizq, sukalah membuka telapak tangan ibu. Di telapak tangan ibu ada yang namanya mamba'ur rizq. Apa nduk? Sumber rezeki. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering membuka dan memberi kepada ibu, Allah memberikan pintu rezeki dari arah yang tidak diduga-duga, min haitsu la yahtasib. Amin Allahumma ya robbal. Ono wong naminipun Uwais Al-Qarni niku terkenal nang langit ora dikenal nang dunya. Amalane apa? Amalane adalah banget mulyakna wong tua, terutama seorang ibu, seorang biyung. Amin Allahumma. Lah niki sing digadang-gadang kali lare-lare tapi gak azariyah, lare-lare sing mesti ngilmune jos, ngilmune mantep dirasai kecekel. Salah satunya adalah dibuktikan karo wong tua sing manut, karo guru sing taat, karo sapa-sapa sing lembah manah andap asor. Amin Allahumma. 1 ilmu dirasah, ilmunya kita. 2 ilmul wirasah, warisan. Orang golet wis anak, ora luru wis anak, niku bonus saka Gusti Allah. Warisan king Gusti. Cara nabi adalah mukjizat, cara wali adalah karomah, cara kulun jenengan wong biasa adalah maunah, keistimewaan lebih paringane saking Gusti Allah. Tapi sekali lagi itu adalah bonus, sifatnya adalah bonus, pokok adalah dirosah. Kepengin anak ya kudu gawe, kepengin duwe ya kudu golet, kepengin mulia direwangi rekasa. Amin Allahumma. Gak nadanya bayati kita mahabbah datang bahkan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi wasilah sholawat. Tapi kula diwelingkel panitia kangge ngrehab bagusi tepeki sareng-sareng kita mengamalkan aliyadul ulia khairun min yadi sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Mental si geblok wa mimma rozaqnahum yunfiqun. Allahumma. Monggo aturan panitia niki welingan kula aturaken daripada niki leres pas sholawat mawon kersane mboten ganggu kefokusan ngaos. Mila sareng-sareng kula pimpin sholawat plus pimpin infak. Tapi teng saking panitia teng kula rin, kula sing aweh mbok perintah-perintah trok ya. Mbok darane perintah-perintah trok aja. Mbok ya nggih. Sangu dong. Alhamdulillah. Iki nomor 2 siji ilmu dirasa, mawa rekasa, mawa biaya, mawa ini itu. Nomor 2 adalah ilmul wirasah, warisan plek teka dewek. Contoh rin zaman gurune Imam Syafi'i niki naminipun Imam Malik, yang kita kenal sekarang wonten mazhab Maliki. Gus Rauf apal perkara mazhab Maliki karena teng Mesir, terutama Maroko. Maroko niku mayoritas mazhabnya Maliki. Ngertos Maroko, Bu? Banjarmangun bae Maroko. Lah niku wonten dados kan Imam Syafi'i niku wafat tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i duwe guru asmanipun Imam Malik. Imam Malik niku kagungan kitab naminipun Muwatta, isinipun 5000 hadis sahih. Imam Malik wafat tahun 179 Hijriah. Itu Imam Malik. Lah zaman Mbah Imam Malik niku ana wong wadon mati, mayit wadon. Suatu ketika dimandikan oleh sesama perempuan wong sipate wong wadon.
Wong nyata nenek omong ora bisa dijaga mesti keprut-cut. Lagi ngatusi mayit, lagi kepenak mandikan jenazah, kocapak gelalah pas lagi ngamba bagian farji atau kemaluan atau pertelon si geblok. Pertelon gintung ya mas. Bisa. Nah, kocap lagi ngamba bagian kono kemecap, keprucut. Lah, pokoknya oleh meratanya kayak temenanan banget. Lah, kayak wis nggo zina ping pira iki mesti. Kocap dengan entengnya kayak lambene rada dosa. Dengan entengnya tang teng. Kersane Allah mboten rida. Wong wis mati kenang fitnah. Sekalipun itu benar, memang ngapunten memang itu benar, tapi yang nuduh sing ngomong, lemprucut omong, tidak bisa menghadirkan bukti dan saksi, tetap jatuhnya adalah fitnah. Gedene fitnah cilike suudon. Nggih. Kersane Allah bu, tangan yang memandikan nikah wau ora bisa lepas saka pertelon gintung. Nempel ora bisa lepas. Aduh kepriwe. Orang kena dibedul. Pokoknya limbayangna kaya nu temenanan banget. Orang bisa dilepas. Anu kepriwe. Ya tinteni setengah jam, ajek sejam, ajek karo tengah, ajek geger sanane wong kumpul kabeh. Geblok pada kumpul kabeh. Anu kepriwe yo? Ning ngadusi mayit rampung-rampung ora lubar-lubar. Ngapunten Bu, ki bukane ki anu ngapurane, ki bukan anu Betawi nyonya pada beduwe ya. Pada beduwe nyong ora Betawi ora ya ki anu ora kena dilepas. Lah Kiai nerawu anu gara-gara apa ya? Kenapa ya? Ngapunten Pak Kiai, ini kita ngeniku ora kena dilepas saka verji perempuan tadi. Gara-gara apa? Karena sing ngendikal Kiai ya akhirnya waleh. Ngapunten Pak Kiai, niki jan ngapunten banget ngapura. Dan nu kepriwe yu, kebisane ora dilepas gara-gara apa ora kena ditutut. Dan ngapunten Pak Kiai, kan wau kula keprucut omong, nuduh nuding maring mayit niki wis nggo zina ping pira. Oh kaya gue nggih. Akhirnya Kiai yang pertama fatwa dawuh. Nek kayak carane, nek tak perhatikan ki sing salah sing urip. Kenapa? Mati kan serasa ngomong apa-apa ya dituduh-tuduh. Wis kayak bae, wae yuk, kowe salah. Terus kepripun Pak Kiai ben tangane lepas. Ya wis kowe kudu ngalah. Lah kepriwe? Tanganmu ketok. Yang pertama tangannya konti ketok. Mergane rega sing salah, sing urip. Mayit ora duwe salah apa-apa, ora duwe apa-apa. Ya sudah, karena kowe sing salah keprusut omong, kowe kudu ngalah. Siapa salah kudu seleh. Ketok tanganmu. Loh, Kiai yang pertama ngendika kaya niku, yang kedua membela. Mboten saged Pak Kiai. Masa ana mayit nggawa barang sesuatu sing dudu haknya. Ndak bisa, itu bukan haknya si mayit. Tangane sing urip kan nuduhake si mayit. Nggih. Lha pripun Pak Kiai? Kiai yang kedua dawuh iki bae. Wis iki bae penak-penakan kaya karo sapa. Lah kepriwe sih? Pripun sih Pak Kiai? Kaya niki sing urip si butuh tangan. Ini kan bukan perkara colong menyolong, curi mencuri. Nah terus pripun Pak Kiai? Ini perkara adalah fitnah sing kadangkala keprucut omong bisa. Wis kaya bae sing urip si butuh tangan, sing wis mati ora butuh awake. Kaya bae, kuene bae sing diiris. Jadi anak irisan sesuatu melaku nang si geblok gawa irisan sesuatu. Wah tuh tiba dek resek anu apa ya Kang? Iya gue. Anu apa? Anu apa kayak lah dua-duanya Pak tentara ini dua-duanya ditolak, fatwa tidak ada yang diterima, anane mung geger, anane mung padu. Akhirnya apa kepripun carane? Ya wis kayak baik, daripada kita ribut tidak ada selesainya, sudah kita sowan kepada Raja Ning Kiai sopo Imam Malik. Sowan mriko Pak Kiai, wahai Imam, kita punya masalah perkara. Apa masalah? Teng. Oh ngono, Mbah Imam Malik temungkul dingkluk sekedap. Dingkluke wong alim beda kaya dingkluke kulan jenengan. Dingkluke wong alim niki lagi mencari ilmu di sini, lagi digoleti, lagi nyuwun teng Allah. Dingkluke kulan jenengan dingkluk karo mikir cicilan mekar. Aduh ke kepriwe ke ngesuk ke kepriwe dan sebagainya. Niki Mbah Kiai, Mbah Imam Malik ndingkluk sekedap niku lagi mencari sinyal ngarso dalem Gusti Allah. Niku ngilmul wirasah. Apa dawuh Imam Malik?
langsung oleh transferan saka pangeran. Niki ora kena ditiru wirosah. Sing mesti wis mantep perkara dirosa, wirosa nyusul bonus. Allah dereng badhe awe pangapura. Selagine wong sing nuduh urung jaluk ngapur karo mayit dan mayit belum memberikan pangapurane. Ya bingung ya. Urip pada urip esi kena. Pak nyung jaluk ngapura. Sing dijaluk pangapura ya tangapurane. Selesai ijab kabul selesai. Lha iki maring mayit. Kepripun niki Pak Kiai? Oke, yang hidup masih bisa ngomong, sing mati oh digugat dhisit. Oh ditangek nang ngriin kaya Nabi Isa mboten saged. Akhirnya apa yang terjadi? Niki caranya adalah dengan simbol. Minta maaf tapi dengan cara simbol. Simbolnya pripun Pak Kiai? Di hadapan si mayit yang menuduh nuting mitnah dengan penuh penyesalan plus sing nuduh nuting kudu kersa, kudu gelem, kudu mau disabet cambuk awake 80 kali di hadapan mayit tersebut. Ngono nggih, leres Bu. Di hadapan mayit cambuk sabet 80 kali nembe kersane Allah, tangan niku nembe saged udar saka verji mayit tersebut. Sejak saat itu teng Madinah wonten kalimat la yufta wa malikun fil Madinah, fatwa ora kena ditokna selagi nesiana Imam Malik mapan wonten Madinah. Dadi napa-napa rujukane kudu teng Imam Malik, gurune pun Imam Syafi'i. Dadi nek diurut Imam Bukhari berguru kepada Imam Hambali, wafat Mbah Hambali tahun 240, Imam Hambali berguru kepada Imam Syafi'i wafat tahun 204. Imam Syafi'i wafat tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i duwe guru, salah satunya kan kata sangat, salah satu gurunya adalah Imam Malik. Imam Malik gurunya kata sangat, salah satunya adalah Imam Ja'far Shadiq bin Sayyid Muhammad Bakir bin Sayyid Ali Zainal Abidin Al-Sajjad bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali garwanipun Sayyidah Fatimah binti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sambung sampai kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini namanya ilmul wirasah. Ora kena tiru. Ngula tiru-tiru nyong tar pengen wirasah larep tirakat nang jero gua. Akhirnya men ketemu malaikat Jibril. Ketemu malaikat Jibril kaya wong sing pada tirakat niru-niru khalwat menyepi dan akhirnya tirakat dewek nang tengah-tengah gunung yang jero gua ngimpi atau dibrisiki-krisiki karo malaikat ngaku-ngaku dadi nabi. Pirang-pirang wong Indonesia ngaku dadi nabi. Tugimin. Tugimin Pak ngaku dadi nabi. Perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat kira anak geger Pak. Niku ada seorang nabi ngaku-ngaku dadi nabi, gawa agama anyar jenenge agama Jasun. Apa gue? Jawa Sunda. Nabi ne jenenge Tugimin. Yo Pak tentara, Pak polisi nek selawatan nek apaan senana Nabi Tugimin ora kewas. Sallallahu ala Tugimin ora lah Pak. Mbuh Indonesia masyaallah. Pirang-pirang Bu sing ngaku-ngaku dadi nabi masyaallah. Lah niki gara-gara napa? Ya gara-gara wau kadang kala ngamal tanpa ilmu, kerasa krisik dikrisik karo gaib, akhirnya ngaku-ngaku dadi nabi. Mulane leres ngeterose dawuh Gus Rauf, ngaji wajib kali para guru. Guru sing kepripun? Guru sing resik jonggole bening banyune. Saya ulangi, guru sing resik jonggole bening banyune sing ilmune sampai kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Ya kaya ngapunten Mbah Jumatil Kubro Krihin, wali era pertama, wali songo generasi pertama, naminipun Mbah Jumatil Kubro. Mbah Jumatil Kubro niku niki barokah tepeki ugi ngaji Quran. Mbah Jumatil Kubro niku riyin niku napa rada bingungnya napa gunungnya dela-dela meledos gunungnya meleduk lah ketika gunungnya meledos singarane gunung jebluke ngagete yo tau tuh mau nang Banjarnegara gunung meleduk cerit ora ana bakal gunung buar. Lah gue dela-dela jebluk, dela-dela meledos. Akhirnya nopo bingung Mbah Jumatil Kubro. Ki kepriwe ya? Apa sih yang terjadi lah nih gunungnya meleduk, masyarakatnya ora kok berengaje. Gunungnya dela-dela ana bencana, masyarakatnya ora kok bersolat, ora kok berengaji Quran.
Fokus sing apa? Nyelametna bebek kayak masing-masing, nyelametna wedhuse sapine masing-masing, nyelametna nyawane dewek pontang-panting meloyo-melayu mereka-meriki. Ya Allah. Akhirnya Majmu'atul Kubra punya PR. PR apa? Ya mulang tapi juga bagaimana menenangkan gunung. Lagi gunung bisa anteng gara-gara Quran apa mending mung sifat saderma menungsa. Inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah sing ngudhunaken Quran, Allah sing ngreksa kelawan Quran. Pengen dirasatan Allah yang jenengan kudu ana ketitipan rupane Al-Qur'an walau bi ayatin ora ketang mung satu ayat. Ibu nggih. Ya kaya gunung anteng gara-gara bacaan Quran. Pundi Quran sing pundi ku menenangkan gunung. Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalil la ra'aitahu khasyan mutasaddian min khasyatillah. Diwacana gunung niku gununge anteng. Gunungnya adem, ayam, jeblok sesuai dengan porsinya. Jadi aja langsung gede. Dan para wali pun tidak mau berdoa bencana dihilangkan. Cuma nyuwune ya ana bencana, tapi aja sing gede-gede. Loh, ngapunten. Gempa 9, jelas tsunami. Di atas 7 jelas tsunami. Tapi hari ini kita kan sering merasakan gempa. Orang ketang 5, 3, 2, 4, jadi nopo sing kudune 10 tapi kan dicicil. Wali tidak mau berdoa, ya Allah hilangkan bencana nang Banjarnegara. Mboten purun. Mboten purun. Tetap ana bencana mung donga ya japati ya gede. Ya japati ya sing ekstrim, tetap ana lindu mangga tapi aja 10,18 temen megatras aja. Aja sing ana tsunami nih lah, tetap ngana ana lindu wong lempengan bumi selalu berjalan ta ya 3, bae. 4, gede nih ya 5, rapati ya gede ya kerasa gerak tok wis prosan datang nganti 7 nganti wol bahaya. Niku kenapa wali ndak mau berdoa ya Allah hilangkan bencana? Orang gelem. Kenapa ndak mau? Tetap bencana mung aja gede kapasitasnya berpotensi sing aja pati ya ngerusak. Tetap bencana agar apa? Wong sing iman nek langka bencana tetap tambah imane, wong sing maksiat tetap tambah maksiate. Nek langka bencana beda nek ana lindu. Wong lagi maksiat tetap nyebut teng pangeran, lagi mabok lah ya Allah ya Allah ya Allah. Tetap dari sini digawe aman-aman saja, langkah lindu langkah apa, tidak ada gentakan saka pangeran, orang anak gereg saka pangeran. Sing iman tetap iman, sing maksiat tetap maksiat. Anggapan di bumi selalu aman. Beda dengan ada bencana. Walaupun nek bisa ya jaya gede munggo apa nggo pengeling eling wong niku kudrohe kuasane Gusti Allah. Lho ibu kan kepengin dongane landep, nek dongane landep njaluke apa Bu? Duit baik. Kayak niki ada seorang wali dongane landep. Wali memang landep tapi orang gampang dadi wali. Niki pelajaran bagi kita. Ada seorang wali kue duwe gaweane tukang panggul. Hamal. Cara wong wetan panol tukang panggul nang pasar. Nggih. Tukang panggul gawakna dagangan caka truk mudhun digawa maring lokasi, misalnya tukang panggul. Ketika beliau wali niku kemudian esuk-esuk nampak orderan oleh duit kan anggo tuku madang sedina bar madang bisa seger buger selesai orang ngenteni tekan sore di kumulan mboten. Akhirnya lama-lama wali niku ndonga, ya Allah, kula niki madang sepisan. Bisa kuat madang sepiring, madang sepisan, bisa kuat tekan sore, tekan esuk maning, esuk ngulet maning, madang maning, kuat maning kena nggo ibadah datang panjenengan. Ya Allah, kula kepengin golek oleh rezeki sekali madang sing tanpa kerja, tanpa rekasa. Pengen mboten Pak? Pengen mboten Bu? Ana sing mboten, ana sing pengen. Lah kula matur sing pengen niku jenengan luar biasa. Ada sing pengen iki bapak-bapak kepengin oleh rezeki madang sepisan, madang rong pisan, perlu nih ora pati kerja. Allah ngijabahi Pak. Allah ngijabahi. Apa carane? Ora kena ditebak carane Allah. Kita mung donga, mung nyuwun teng Allah, tapi perkara bagaimana dijabah urusannya Allah. Ngijabahi ya Masya Allah. Oleh ngijabah kayak niki. Kepengin oleh rezeki madang tanpa kerja. Wali niku dituduh nyolong, cekel polisi, mlebu penjara, kelakon dicata madang tanpa kerja. Purun Pak. Wali kok diwarai, ya pangeran kok warai mboten. Wali niku Masya Allah, walaupun dongane landep
Tapi wedi ini nopo sekali salah ucap dieling nakaro Gusti. Dan bagi wong umum biasa, tapi bagi wali nanti dulu, apalagi bagi nabi. Walaupun benar tapi bisa jadi salah. Contoh, kriin wonten ulama ageng naminipun Syekh Syari As-Sakoti. Niki tiyang Baghdad. Niki pamanipun Imam Junaid Al-Baghdadi. Niku walaupun wali, ahli ilmu, pinter, hebat lah, ngalim, syekh. Beliau juga punya toko nang pasar Baghdad. Ya berarti nopo tetap duwe usaha. Dan dagang sesuai tuntunan Kanjeng Nabi. Suatu ketika ana wong laporan, "Syekh, apa? Ana kabar loro, jenengan kari milih ndi disit." Kabar apa sih? Siji kabar elek, loro kabar apik. Jawa senyum jaluk sing elek dingin, ben ora pati kaget dengklak yo. Sing kabar elek. Kabar elek apa? Pasar Baghdad kebakaran. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dilalap jago merah entong kabeh. Kabar apike apa? Kabar apike Syekh, ada 2 toko sing ora kenang geseng. Jabane geseng tapi jerone aman dar barang dagangan. Salah satunya adalah tokone panjenengan. Alhamdulillah, tokoku ora kebakaran. Leres napa mboten? Krungu barang elek innalillahi, krungu barang apik alhamdulillah. Leres nggih Bu nggih? Leres. Tapi ternyata malam hari ini jeneng Nabi rawuh tang ngimpinipun menika lajeng dielingaken, apa yang Anda lakukan kesalahan itu wahai Sari As-Sakoti, dieling-eling. Mau esuk-esuk ana wong laporan. Iya. Esuk-esuk laporan anak kabar loro. Kabar yang pertama kabar elek. Kabare kepriwe? Pasar Baghdad kebakaran. Ngucape apa? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bentuk duka cita betul. Tapi kabar apike wonten. Kabar apike apa? Salah satu toko sing ora kebakar adalah toko gula. Ngucap apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah seneng, simbol seneng apa sedih? Ya seneng. Berarti kepada seneng di atas ribuan toko yang kebakaran. Wali orang kena ditebak, apalagi sifatnya nabi. Sekalipun barang bener kadang-kala disalahin nang Gusti Allah, disalah natang pangeran bulan. Wis cukup rosan jaluk dadi waliullah, cukup dadi wali murid pas. Wis kuwi iki bae cukup wali murid, wali santri, wali kelas. Amin Allahumma. Lah niki masyaallah waliullah la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Orang duwe rasa wedi lan orang duwe rasa khawatir. Sedaya dipasrahna karo Allah Subhanahu. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Amin Allahumma ya rabbal. Ini barokah Al-Qur'an, gunung bisa adem gara-gara barokah Al-Qur'an. Apa maning mung sadermat sipate jejering menungsa. Niki lane donga sing ngunggahna derajat pangkat cara Imam Zarruq, ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing nggo gedhek pemilikan. Napa Pak dongane? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Diamalaken monggo. Memang kita biasa krungu, tur biasanya nyepelekna. Wonten tiyang teng kula, Masulin. Kula mumpung urung apa? Wangsul, ya. Kula kepengin nyuwun oleh-oleh. Oleh-oleh apa? Kula oleh duit ya mesti enteng. Kula nyuwun oleh-oleh donga mawon Mas ben saged diamalaken. Ngono nggih. Ben ngopo? Ya ben rezekine kula gampil, mundhak pangkat derajate. Ngono nggih. Nyatek paringi. Napa sing diparingi? Kula paringi Quran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Malah bocah matur kaya niki. Ngapunten Mas Zulin, liyane mawon niku biasa. Liane mau nikum pun biasa pun umum Quran kudu umum Pak. Niki Quran Mbak. Sapa wong gelem maca donga Rabbana atina fid dunya tekan rampung diwaca sedinane ping 100 niku gesangipun didamel mulya kali Allah Subhanahu wa taala. Donga niki nek rasa diwirit sedina ping 100. Ibu monggo rutin. Amin Allahumma. Niki kan biasa krungu mulane kadang-kala nyepelekna dume biasa krungu so kadang-kala menyepelekan diwaca nang umah barokah, wacana nang masjid yang gedeni, diwaca nang toko ning gedeni, diwaca nang warung-warunge laris gedeni, diwaca nang pondok yang gedeni, diwaca nang bojo-bojone
Gedeni sabare, gedeni sayange, gedeni welas asih, gedeni taat karo suami, welas asih karo keluarga. Barokahe donga sapu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lah niki. Kemudian nomor 2, PR dari lare-lare dari TPQ Al Asyariyah yang dusun Gintung niki, dan yang kedua adalah mempersiapkan calon-calon pemimpin masa depan. Masjid musola agenge sakmono gedene. Sapa sing ngrumat mung terima ngepel, sapa-sapa teyeng mung terima nyapu, sapa-sapa teyeng asal gelem. Sing abot adalah memakmurkan. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa ata zakata wa lam yahsya illallah. Quran kalimatnya adalah ya'muru bukan yu'ammiru. Bedane nang dimazulin. Lah nek yu'ammiru niku masdare adalah takmir. Lah nek ya'muru masdare adalah imaratul masjid. Tapi nek yu'ammiru masdare adalah takmirul masjid. Takmir masjid Kirasatul bina wa zakharifuha. Ramekna masjid, bagusnya masjid, mung sekedar bangunane, speaker sing seru, menarane sing dhuwur, beduge sing gede. Mbok gede banget kae. Tutuk beduge ya gede, lantaine ya ijo, aping, jero, kuning, bagus, indah, padang sisan. Tugasnya takmir, peteng dedet paringi lampu. Granitnya kaya yang padang lotok, keramik yang lotok, ganti granit, kurang larang, marmer sisan. Unik yu'ammiru, sekedar bagusi mung fisiknya saja, mung paes-paesnya saja, mung jabane saja. Tapi Quran dawuhe mboten yu'ammiru. Yu'ammiru ya penting, tapi lebih penting adalah ya'muru imaratul masjid bisolah, qiraatil Quran, wa tasbih, wa dzikri, wa ta'limul ilmi, wa ghairi dzalik. Memakmurkan masjid mushola tang Banjarmangu, terutama di Geblok Gintung, adalah ya'muru, ramekna masjid dengan cara sholat, maca Quran, zikir, ngaji Quran, ngaji ilmu, lansane sipun. Sapa besok sing bakal ada nang masjid niki, nek mboten lare-lare hari ini diajari. Sapa besok sing deres acara Ramadanan, one juz one day, satu hari satu juz satu hari. Siapa sing arep meramekna, siapa sing arep bakal khotbah nang kene, siapa sing bakal ngimami teng mriki. Kalau mboten lare-lare dipersiapkan sejak hari ini. Aja mung modal HP lah, bocah pada ora bisa, akhirnya setelna HP tarhim nganggo HP, adzan nganggo HP, sholawatan nganggo HP, paktarom misalnya Pak Tarom nganggo HP, takbiran ben nganggo HP. Ya, takbiran ben nganggo HP. Lah ya sapa yang memakmurkan kalau mboten kita persiapkan sejak dini. Lare-lare hari ini Syubbanul Yaum Rijalul Ghad, memuda lare-lare hari ini tang Geblok, terutama Gintung adalah pemimpin-pemimpin di masa yang akan, termasuk sing mimpin agama tang Geblok lare-lare hari ini. Aja karepe mung HP, ibune krungu tarhim aja mung HP sing nggo tarhim, tapi langsung live, langsung secara langsung. Kan kepenak nang kuping. Ngarepi maghrib ana tarhim bocah. Wis selesai ngaji nang TPQ, ngaji selesai, wis bocah ngana kayak tarhim, ana sing tarhim ngarepi maghrib. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Ya nang radio ya. Iya kok gentawang ya nusone sing aping, nek wong suarane bodol. Sone sing bagus. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaik ya nasyiral huda ya khaira khalqillah. Assalatu wassalamu alaik
ya Rasulullah. Pegani ya Allah. Alhamdulillah. Menika Bapak Ibu, niku sekelumit dari radio Banyumas. Ya Allah, alhamdulillah. Sopo aja mau ngandelna HP, aja mau ngandelna YouTube, tapi bocah lares sing tampil. Kalau tidak sejak hari ini. Nomor 3, PR wong tua nang sikeblok, jangan aja gawe bocah-bocah trauma dengan masjid. Lu apa nama Mas? Anak. Contoh, bocah ribut nang jabat, Jumatan reang bae, ribut bae, bocah digentak, bocah jebrecik. Akhirnya bocah trauma, besok kita perintah mari masjid deh Jumatan mola mbok domai lah. Itu juga menaruh trauma kepada lare lah niki. Dan menaruh trauma. Wis berisik-berisik langsung jenenge bocah ya bocah. Arep ngandani aja nalikane lagi diwacakna khotbah. Ya khotbah diamkan. Khotbah diam. Jenengan ketika khutbah komelu ngomong walaupun ngomong bocah menang jenengan ya juga ganjarane batal ngenen mulane engko ngandani mengko yang ngandani aja karo gentak karo awe es krim karo awe roti lah terus 1000 perak beko karo duit 2.000 Dek besok apa ya bapak sing ngandani ya Dek ya jajan 2.000 tapi ngesuk nang masjid aja berisik kan kepenang dirungokna. Artinya apa? Ada pendekatan dan pendidikan ora karep gentak. Kalau digentak bocah dijamin bocah mentale down akibat ujung-ujungnya adalah trauma nambah maring masjid. Lah nek bocah kadung trauma buktine 1.000 2.000 3.000 4.000 kajang apa kadung trauma mau ya tetep wong ora bolong wudele. Ora bombong. Lah niki PR wong tua aja gawe bocah trauma dengan masjid dan mushola. Lah nek bocah trauma angel dandan nane angel ngobati ini aja gampang gentak bocah. Ngandani wajib wong tua. Ya karo jenenge bocah pikiran sekebo durung pecah. Reang wong nyatane bocah dolan, reang wong nyatane bocah ribut ngaten. Bocah sing parah niku nek bocah meneng bae nek wong tuane reang bae iki sing angel ya. Angel. Bocah reang wong tua meneng wajar, sing angel nek wong tua reang bae anake meneng, bae iki bocah njaluk apa meneng bae. Niki bocah nang jaba. Mulane yakmuru napa bagus-bagusnya masjid mushola terase rada amba. Dadi bocah tetap sholat melu latihan sholat Jumat melu konang jaba ora apa-apa tawaso paling belakang. Yang penting aja gawe bocah cilik-cilik nikah trauma dengan masjid dan mushola. Kon ngandani aja reang ya aja karo gentak karo pendekatan kepenak karo wis maem oli bagini semangka karo dikandani bocah ya bocah papa kudu nganggo hadiah papa kudu nganggo hadiah ya itu juga penting bocah oke jajan tetapi ajar yang ya kayak lagi mbok dipangan macan ajar yang mbok dipangan macan dan sebagainya tapi dengan kata-kata sing kepenak kan lebih ditangkap oleh lare bocah sekali trauma dandanane angel nggih termasuk ibu lah niki mumpung lagi kebuka perkara montong-montong mumpung lagi kebuka perkara montong-montong kayak niki Imam besar Masjidil Haram Krihin ketuanya itu adalah Syekh Abdurrahman As-Sudais. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yaumiddin. Suaranya kepenak nang kuping kepenak. Beliau jadi imam besar Masjidil Haram. Salah satunya riwayat nang kula maca teng majalah makalah niku gara-gara Krihin nalika alit niku ibu bapaknya remen karo para ulama, remen karo para kiai. Nganti ndonga ya Allah, kapanan anak gula dadi wong alim, wong hebat. Akhirnya amalane gampil napa seneng ngrawuhaken para ulama, para kiai. Diparingi napa disenengna atine nyuwun didongakna sowan teng kiai atawa ngrawuhaken kiai nyuwun doanya berkah doanya ngaten akhire napa lah suatu ketika bapak Abdurrahman niku dadi Abdurrahman bin Muhammad bin As-Sudais niku ngrawuhaken otomatis karena ngrawuhaken tamu masak-masak
It'amud dhaif menyegerakan menjamu makanan pada tamu. Niku masak-masaknya ora kaya siki catering. Tuku nang warung ini nang teke jengkang nih Kak. Saya fokus teng gudang teke jengkang. Apa iya jengkang ya? Alhamdulillah ingin mbak semangat muga-muga swarga kecekel. Allahumma mantep banget ini. Amin. Lah, masyaallah. Mbah niku suatu ketika masak pirang-pirang, boleh masak ora terima sejam, 2 jam, 3 jam, masak ora kaya zaman siki, kepenak apa-apa cemawis. Niku bisa sedina met masak perlu neng esuk ana acara gede ngerawakan para kiai, para alim. Haramain dua tanah suci, Mekah Madinah. Niku ngerawakan. Lah makanan wis kadung cemawis, wis mateng. Kocapa Abdurrahman waktu niku umure 7 tahun. Umure pinten? 7 tahun lagi nakal-nakale, lagi aktif-aktive, lagi cara apa ya? Ya aktif-aktive. Lah niku yang ngomong cara wedhus jadi geminjal-geminjale. Ya masa wedhus, masa dipadakna wedhus. Ya, niku lagi aktif-aktive. Lah masyaallah, pasir mak Bu, pasir nang jaba kan pasir karo watu sine nang ngarepan, pasir watu. Niku Abdurrahman kecil umur 7 tahun niku nggawa pasir disiram teng makanan. Ngresiki angel. Ngresiki angel. Wajibnya ngapa? Emosi. Nek ora emosi berarti udah menungsa lumrah. Tapi marah sing kalimate apik. Lha niki wong nek biasa tuminta apik mbok arep kesu ya tumindake tetep sing apik. Kocak apa kebercut omong. Ya, bocah kok pinter temen, oli masak angel-angel, kok disiram pasir. Is ngana bocah minggat. Urusan nang imami Masjidil Haram ngana, imami Masjidil Haram. Wong tua le montong-montong ledau dengan cara kasar, tapi tetap kalimatnya kepenang nang kuping kon minggat. Kon ngimami Masjidil Haram 25 tahun berlalu imam besar sekarang jadi ketua imam besar Masjidil Haram adalah waune Abdurrahman umur 7 tahun sekarang gelari kuno Syekh Abdurrahman As-Sudais piye ning ganteng full kumis kacam ya Allah busanane ya Allah buka TikTok yuk Syekh Abdurrahman As-Sudais niku idolane kula nomor 2 Syekh Bandar Balila piye ning ganteng putih gagah irunge bangir gondrong sedidik kaya nadanya biasanya yang dipakai Bayati Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Besok nek traweh kaya niku nadane nggih Bu. Yakin 3 jam ora rampung. Ya Allah, niki nadanya Mbak Yati, masyaallah. Lah niki Bu, saka omongane ibu sekecap rong kecap maring anak sing Yati. Malah masyaallah anak bocah nakal. Ternyata bareng disut punya usut gemien biyung niku duwe omong. Bocah nakal angel diatur. Mlebu kuping tangan metu kuping tangan, mental sih. Niku ternyata bareng jusut-jusut punya usut niku ibu niku kepengin duwe anak lanang. Wadon bae, duwe anak wadon bae, akhirnya tekan pira wadon terus, akhirnya cowantang kiai nganti matur kaya niki, Pak Kiai lah kula titungane ben kula duwe anak lanang, nakal ora apa-apa lah, sing penting anake kula lanang. Apa kalimatnya? Nakal ora kepengin. Mboten. Lane aja gampang ngucap seperti itu barang kelakon sing getun sapa wong tuwane. Bocah mundut duit orang ngomong ibune gentak. Bocah njur duit dadi maling ya.
bocah dadi maling ibune sing kapitunan sing kewirangan. Nggih, niku nggih mula sing hati hafizil lisan. Tanda-tanda ahli swarga ana papat, salah satunya adalah hafizil lisan, wong sing ngreksan jaga kelawan lisane. Cara basa wong tua telung perkara niki ben selamat masyarakat jegeblok. Siji, landhep ora natoni, loro banter orang lancangi, telu dhuwur orang ngungkuli. Niki lare-lare asriyah. Yang pertama adalah landhep ora natoni. Siapa? Lidah kita. Tajamnya pedang pemes, isi urungan apa-apane. Ya ana tambane. Tapi paling tajam adalah lidah kulan jenengan. Barang manis bisa jadi pahit gara-gara omong, barang-barang pahit bisa jadi manis gara-gara omong. Wedang bae bisa jadi pahit walaupun manis kayak apa? Boleh menyajikan dengan kata-kata sing kurang kepenak, mendosol nang ati, nyelekit nang dada. Makanya niku nggih Ni Mariati. Ya. Tapi barang pahit kayak ngapa? Menyajikan dengan kata-kata sing kepenak. Ibune sore-sore, sore-sore ibune ngendong. Ngerti ngendong yuk? Apa? Mertamu dolan. Ibune sore-sore ngendong daripada turu sore. Ibune ngendong ngene tanggane. Delala tanggane nembe rampungan matengan, delala nang jero pawon ana butin. Butin. Apa sih cara kene butin? Tela, ora boleh. Tela, dan tela nggih, leres nggih. Butin atau tela, singkong nika nggih. Singkong dilala di jero pawon kayak brus karo ngenteni mateng nyatane mateng ninine teka ninine rawuh unduk bocah lagi ngapa ya ini diparingi. Ibune rawuh dolan. Nah, anane kopi pahit, teh pahit karo bakaran tela geseng. Tapi oleh menyajikan kata-kata kepenak nang kuping, menyajikan dengan kata-kata sing kepenak, anu yuk ngapurane jula, anane kaya kina, pokri kadoyan, kan kepenak nang kuping ya kepenak, derongna ya kepenak, anane juga, niki ora sengaja ki telane mlebu dewek maring pawon, niki anak ini kaya pangan bareng. Ndopok ngalor ngidul ngomong ngetan ngulon terus pokoknya masyaallah ora kerasa entong tendung lenjer. Ora kerasa pahite. Ora kerasa pahite mergane dengan kata-kata sing kepenak tapi roti kayak ngapa Kang, martabak kayak ngapa yu, tapi lu menyajikan dengan kata-kata sing nyelekit nang dada. Kowe dipangan, nuneri koran ana kayak gitu. Pangan. Ki pangan wong sugih. Pangan. Kowe mukus panganan enak kayak ngapa, kencot kayak ngapa, warid dadakan wong ki sing ditamoni margi banget. Nilai kekuatan kata hafidil lisan. Syarat Jawa nih landep orang natoni perkara omong. Nomor 2 banter orang lancangi. Siapa Kang? Wong pinter tapi ora keminter. Wong pinter ora pamer karo kepinterane. Tetap biasa saja. Nomor 3 dhuwur orang ngungkuli. Wong sugih derajat pangkat tapi ora sombong, ora adigang adigung adiguna. Orang dumehaken orang direk. Nah, niki wong hebat. Ngaten, wong hebat. Wong luar biasa tapi di dalam masyarakat kepenginnya biasa saja niki wong hebat. Ya muga-muga kula pribadi lan lare-lare wonten si geblok mriki ngatus niku. Amin Allahumma. Ora gampang jumawa, ora gampang sumengah takabur, ora gampang sombong, ora karep ngungal dada. Wong nek senenge sombong awal dari kehancuran naudzubillahi min dzalik. Amin Allahumma. Sarang-sarang diamalaken alon-alon nggih nggih. Pun ben kita saged ngeresaken anak syukure pau nadane bayati seniki ros. Ros niku ibu-ibu niki saged pinter. Ros, nadane ros. Mas, nadane Mas. Arep melu nembang tapi bingung mergane bingung lirike. Lah sing biasa krung masulin za nadane pada kepriwe? Di langit ada mata bersinar menerangi akal cahayanya yang tajam menembus menerangi seluruh nggih apal alhamdulillah. 1
Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. 4 golongan yang dirindukan surga. Nek mau kan yang dibenci. Zaman yang mlebu wong disengit karo surga. Siji wong sing pada medhot seduluran, loro sing pada wong sugih tapi karepe nampak ora gelem memberi. Ngaten kayak Korun ngaten nggih. Nomor 3 wong sing pripun? Anak sing duraka karo wong tua. Mulane niki wulan sadran Bu, nggih Bu nggih. Wulan ruwa, wulan sing apik nggo sowan wong tua Bu, wulan sing apik nggo sowan mertua ya wong tua ya mertua. Kadangkala bocah-bocah Mas rika sowan karo ibune yang esuk mangkat. Sowan nulis sowan kuwi setahun sepisan. Kuwi bae mung nyangune 200.000 maring biyunge. Lah 200.000 disangokna ternyata putu papat digawa kabeh. Lah ngene ora tegel ora nyangoni putu ya akhire bocah putu papat mentungul kabeh 50 bubar. Jadi alhamdulillah pada mangkat pada perune ziarah wong tua sing sampun sedak atawa tilik sing tesih gesang mumpung selagi ini bulan ruwah bulan go nglegak nah ati sebelum bertempur ganjaran nang benjang bulan Ramadan. Allahumma lan niki bulan sadran niki atawa ruwah niki Syakban saben ki artine kelalen mergane bulan niki bulan sing sering dikelalena. Uling ibadah sok pada kelalen karepe fokus maring Ramadan ngesuke tuku pokari suwet besok sahur belanja nggo ngarepi bulan Ramadan akhirnya pada kelalen ibadah ing dalam bulan sadran. Nggih napa nggih fokus apa-apa nggo Ramadan akhirnya kelalen ibadah nang bulan sadran. Syakban sadran atawa ruwah ki bulan nggo apik banget nggo sowan wong tua selagi wong tua tasih gesang atawa sampun sedak perlu ziarah kubur. Lah niki lare-lare asriyah perlu bisa ngerti agama, ngerti Quran, bagus ndongakna wong tua mencetak teng geblok waladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Mencetak teng geblok terutama gendong waladin sholihin yad'ulah anak-anak sing soleh-soleh dengan ngilmune pinter bekti karo wong tuane taat karo kanjeng nabine hebat. Mendoakan wong tua insyaallah kecekel swarga barokah wong tua teng segeblok duwe anak sing soleh-soleh ahli Quran. Allahumma lah sing dirindukan swarga ana papat mau sing disangit sikit sing dirindukan papat kuwi apa bae siji adalah hafizil lisan jaga lisan loro ta'allil Quran mengkaji orang mau maca mengkaji mengamalkan isi ning Quran nomor 3 muta'imil jian memberi pada yang kelaparan jian jamake jaiun sing pada kencoten linggi lare-lare besok acara bagi-bagi takjil itu juga bagian dari sosial bagus. Sing nomor 4 shaimina fi syahri Ramadan pada berpuasa ing dalam bulan Ramadan. Bulan yang ala berkah. Persiapan nang bulan sadran aja dikelalen malah tapi persiapan bulan sadran menginjang-injang bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana yassir lana umurana wa hasil maqasidana amin Allahumma. Sarang-sarang maca sayyidul istighfar nggih Bu nggih. Niku tegese istighfar sayyidul istighfar niku ora mung kerasan dosa tok tapi juga kerasa Allah wis awe pirang-pirang nikmat datang bulan jenang dadi wong aja melupakan aja ngilangna. Sarang-sarang mawon bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta walhamdulillahi rabbil saking badal hara sarang-sarang bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugi sapi suge pari Allahumma kitra kitri sugi bebek suge meri Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngeliwat Allahumma ubat ubet muga-muga diparingi selamat sapu jagat Rabbana adina
wa fil akhirati wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil. Ingkang bareng mimpin doa Mas panitia kepiji mimpin doa Romo Kiai sinten nggih ngapunten. Porongan Rongkos Keong. Alhamdulillah. Nggih, sareng donga nyuwun munajat teng Allah. Amin Allahumma. Amin ya Allah. Monggo. Amin ya Allah. Amin Amin. ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma anta Amin rabbi ya la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana Amin 'ala ya 'ahdika wa 'ahdika fastaqatu Allah. a'udzu bika min syarri ma sanatu Amin abu ya laka bi ni'matika 'alayya wa bi dhanbi Ya faghfirli Rabbal fa innahu la yaghfiru dhunuba illa Amin ya anta al-maghfiru dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbana zaghara dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbana zaghara dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbana zaghara rabbana wa qulna husana wa ila anta rahman la nakunna minal khasirin rabbana bil min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbil hamdina salihin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha bi jamil bali wal abad wa taqdilana bi jamil hajat wa tutahhiruna bi min sayyi'ati darbina wa 'indaka ala darajat wa tuballighuna bi asal khair bi jamil hadiyati wa badal ma innaka ala kulli syai'in qadir wa tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma shalli ala Muhammad ya ala sayyidina Muhammad ya ghazi 'inda kulli kurbatin wa mujibi 'inda kulli da'watin wa ma'adhi 'inda kulli shiddatin wa yurjana taqdilati ya ghazi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Walhamdulillahi rabbil katuran para rawuh warga masyarakat Banjarmangu saking pihak kecamatan kebarang rawuh matur nuwun Pak Tentara Pak Polisi kebarang hadir Pak Camat dan sedaya perwakilanipun terima kasih Pak Lurah Pak Subandi lan sedaya jajaran panitia TPG Asoria ingkang tansah kula hormati wonten gintung matur nuwun Pak Punggih jalepat kula dipangapunten nggih Pak Punggih saestu muga-muga donga dina ngasing waras selamat bagi dunya akhirat amin Bapak kula pangapunten terima kasih Karang Taruna Gintung pemuda-pemudi umumipun Sigeblok wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.